sampai ketemu lagi. Kita sekarang di Mangkasari. Dulu di Pak yo boy. Pak, ini pelanggaran nggih. Opo bakul masker. Coba sing kono. Nah, full masker. Coba sak bok oleh bolu telung bok. Aki ya. Iya. Hoi. Hoi. Jadi apa ya? Wah, wis buka lho iki swayahe. Oh, ayo buka ngerokok wis oke, wis halal. Wis sah, sah. Ndak udut paru-paru ndak smile. Ndak udut paru-paru iso bengkak kabeh. Mak bosok. Iya, harus, Pak. Iya. Mau ke mau jadi. Mantap ya, kagak apa-apa. Iya, iki gengku ta iya. Lewat gengku ya. Lah endi ra mu? Nang mobil. Pas. Lah ngendi? Gowo. Dewe nyanyane gawane ora. Jono. Korek mencari teman kok. Aku mek nggo rokok ngene iki. Rek kuwi lho nek mau gowo. Yo rek kuwi iki. Oh mereh harun kok. Lah, lah piye? Lah, wong-wong ora rokok kok. Neng kursi mau. Wah, berat kan? Ayah, kong. Woy, mana nih? Wah, panas-panasan nih. Panas-panasan. Ayo penuh lah, boleh nyebut nih. Wah, ayam geprok kok ya. Ayam geprok. Ayam geprok. Ini loh, nanti tuh. Wah, pangabun nih. Wah, pangabun nih. Terut. Marabun, marabun. Berita yang marabun nih. Adek, kak, dek. Adek. Wes akeh gemyo. Kene Pak Kebun ora rebon. Kene aku ganti rebon. Pak Bun. Wah, mau yang becuan ten saka Indonesia bagian bawah. Bagian Makassar macak arepe cedokan. Ah cedokan nyebut blara ya macak sik no. Ya aku mau. Sekarang mujahidin kok sing papat kan item nek jane kan 5 kok sing papat kan item nek apa nih arek iki jawan urip apa nih teroris teroris iya lho aku wis dadi Ultraman kok ya serah sedanyak pas danyak kan no nang 5 to kae cerita urip nek mung golek ndak enek sing siji wis berubah sing papat iki Mujahidin artinya din kan agama ta. Adinu. Adinu din. Ngajine dhuwur kene. Aku dilone Baliong ada kapan kene. Anu Mas Brepok saya itu telepon Jokowi aja langsung diangkat. Ini telepon Mas Bre sampai dari Pak Hati belum diangkat. Iya. Teh lah kula film. Film walah. Nanti. Kalian nak tular tutok. Kalau ya petis lah Pak, gile-gile rasanya jan. Ya, jadi kena ya. Bu. Kena lah. Gile, Bang. Tuh. Sopo neh di sing DFC. Gile-gile sing paling penak gawe lar lar mentok. Pak, apa nya, Bu? Lar. Gile-gile, gile-gile. Gaya lar mentok. Apa gini-gini? Nek elek kulo kuyu. Biyen aku kan sik cilik to, iki cerita bapak masa lalu iki, Mbak Lur. Cerita sik cilik kan turukan awan Mbah Wedo. Kan masih gedek ya. Jadi tiap gedek enak selempitan-selempitan anu, ulu lar. Lar, oh ulu lar kuwi, lar. Lar pitik mentok ya enak pitik. Jadi disembet-sembet kan. Tidak, tidak. Arep turu, Mbah kuwi lar turu mesti cilik-cilik sih, aku nilai, wah
baik jangan masuk ini termasuk segi keindahan ya. Bahku serah. Kok jabrutnya disek toh, ngono kuwi proyek malah kena kari piye? Lah ra jabrut ndak kering oleh. Lah lek polos ngene ndak kering, makanya ya tak cing-cing se. Eh, ning akhire kasusnya kaya aku mbiyen ya ning rumah sakit ya. Aku. Aku kelebon kene ancepot, gara-gara ya tak tutut ngono kuwi. Sing diucuke pucuke tok, beh cah iki ndak ngerti seneng. Sing kene aja pucuke tok dibulu-bulu dadi sik roso panggan. Iki dipucuke iki ben kering. Dari orang mana tidak mau? Iki orang gak keri kerian kok orang gak masa aneh. Aku kira lo tahu keri nih gak jero sampai tekan rumah sakit. Lah orang tinggal nih atos, lah atos loro kena ini. Cek aneh orang gian jadi. Ini kan gak keri keri nih. Wah dan. Tolak. Kayak karang berapa? Wah dan rasanya. Ini tak bejernya sih, lara di bejernya enggak kering. Ini orang kemana sama orang kaya tak caplokannya enggak kolu kan. Bacaan fungsinya kayak gini. Yunani gila. Wong Yunani ki. Baik lah, baik ki, prewo. Ya, iki sik mbah ya, Pak. Iki bose pasukan Romawi, jenenge pasukan Kristen apa jenenge? Yunani. Kan mambungi aku ndelok Muhammad Al-Fatih kuwi to. Iki kan Turki Utsmani, anu generasi Utsman. Generasi Utsman, putune Utsman. Iya, Utsman Utsman. Utsman Utsmani padha ae basa. Khalifah Utsmani kuwi prayo anak turune King Sulaiman to. Apa King Sulaiman wis anake Utsman. Meruntuhkan kerajaan Utsmani ki lho. Runtuhnya kerajaan Utsmani aja. Saya menguasai 2/3 dunia ini. Romawi. Utsman. Terus. Dure Utsman ini seurung kerajaan. Dure Utsman saya terotalas. Ertugrul ini saya terotalas. Ada bapaknya jenenge. Sapa ya Sulaiman kuwi ta bapaknya Ertugrul kali aku. Ning film. Lah sing Al-Fatih menguasai sing merebut Konstantinopel. Nah, sing ngrebut Konstantinopel sapa sih nih? Yo, Al-Fatih no, Fatih no. Lah, berarti Fatih kuwi iki anake Utsman, sapa Utsman? Putune. Putune Utsman sing anake ketiga. Sulaiman. Sulaiman kuwi sing bapake Ertugrul paling ngono sing bapake Sulaiman kuwi. Mehmet iki Al-Fatih kuwi. Nah, iya, Mehmet kuwi. Sing meruntuhkan Konstantinopel to? Yo. Nah, aku lek film Turki ngene aku wis rada ngerti iki, Dik. Lah iya kuwi. Sing nguasai kan Utsman. Sing jikuk Yerusalem. Heeh. Kuwi jenenge Din-din Salahuddin. Oh, pokoknya untuk Nujuluddin apa Mujahidin ya. Lah ya iki lah dhewe to. Kayak kolaborasi antara Mujahidin dan Nujuluddin. Temune dadi sapa Mujahidin. Temune jadi malah Salahuddin. Wis dadi telepon ra mong Turki ne. Jajal telepon. Iki lho. Ini telepon iki malah. Lah ya di telepon no jajal. Ya aku telepon ana telepon King Sulaiman iki kudu ana. Mol Ertugrul kan sing ning alas ae. Perang terus bangsane jenenge bangsa terus simbol apa Yunani? Akhirnya putune mulai keri-keri kan Ertugrul tua mulai mlebu nang kerajaan. Akhirnya jadi Utsman makanya buku ini kayak nulis tidak dikayak kapal-kapalan siapa mau di Yunani lindungi ya apa itu telepon Yunani sih mang simbulnya apa ya yang ini dari kaya peci uang Viking apa? Viking ya kaya anu ya gak salah malah yang pertama Dewi ada yang nyebarin media kan ya generasi Utsman. Ah, tidak terlalu Pak RT ku yang berbuah Islam yang Jawa yang gitu sing Jawa iki wong Turki ngono lho, wong Arab. Lah ana lek wong Arab. Kudu wong Arab. Wong Turki ngono dhewe. Ya jauh lu mau mana? Dene kuwi wali sing nang Aceh wis sapa jenenge? Ya kuwi sing Jawa Timur bro. Ini Indonesia, Jawa Timur. Ya sing nang Aceh wis sapa jenenge? Yo wali sapa? Kuwi sing Jawa Timur. Sing Jawa iki Gujarat Arab. Gujarat Arab kuwi pedagang. Pedagang. Wis sing tapi sebelum itu wis enek ning Jawa. Kuwi jumlahe ya jumatul kubro kuwi wis
Syekh. Syekh. Wis dibakone kono, kokane wong Irak ngono. Lah wis Syekh Madu Bakir. Syekh Madu Bakir iki lho. Dadi dhewe bae iki ora Arab, bae iki Turki kono. Kene menemno mondok tebu teh kok. Kene tebu gabeng kok. Tebu teh kok, ora aja tebu ora tebu teh. Kene metuna sekolah YouTube kok. Teplok sing kari-kari lho licin kaya distempet lho. Padahal dia ndak ndune. Lah foto dia lho. Kene lho. Lah aku mempelajari sejarah Rom Turki lho. Oleh foto ngene sik to. Glowing, berubah. Ora brengose mangane kan nyentar kok kene-kene to. Jadi ditoto ngene lho iki ngene warungane ping telu mesian. Titenono, kene nek ping telu. Ping telu mesti kaya ping telu macane. Brengos karo brengos edeki ping telu sih lari ngene. Wudu eling telu. Ngono ya ra mesem. Nah, aku tuh ditelepon Jenderal iki. Tembri. Jenenge Tembri lho, sapa anda? Masuk. Kurang. OTW ya. Ayo pulang. Pamit wis ana sak jam. Cukup sekian sare niki Jenderal Paripurna Permaisuri. Kok Permaisuri? Pak Dipokan Diponegoro Permaisurine wis ngabari Jenderal Perdana Menteri Republik Indonesia Arab Turki arep pulang. Wis ngode. Aslinya aku keturunan kan asli Turki to. Iya nggih. Aku ya Turki lho. Konsesi karo Turki ya. Aku Turki juga. Kan aku brewok kok tak ingui gara-gara artu bro. Ya ya begitu. Dia enggak tahu tak PP Facebook mbiyen kan PP-ne kan gambare Arthur Bro to. Tapi ya dhewe. Aku keturunan Tiongkok. Ya aku ya brewoken opo brewok-brewok-brewokne. Iya asli brewok lah. Brewok palsu ya ora piye. Lha gambare nom-noman mbiyen ya nek brewoke no. Kersen nom dikerno. Ya sik rong dewasa. Berarti nek omah cepake kero ana. Biyen rong tau mambu bumbu. Biyen rong tau kena yang rong tau kena lateng saiki saiki kowe kena lateng lho nemen bobal dadi dikukur malah kok dindi lho iki wis mulih yo wis Indonesia engko bubrah iki wis mulih yo wis lah aku wis ya eh kau menang ae wae lah wae ya aku kan nembung gila oke dadah aduh, aduh, aduh.